Heeh. Nanti lo tari nih ngomongnya teko. Ya jarene kok ngono awanan kok. Awan-awan tadi lo panas-panas kok ini. Lah mbuh to. Biasane ya wis. Teko. Lah ngomongin nelpon iya Mbak engko aku teko ngono kok. Rai getok ini. Lah mbuh jarene teko. Terus piye? Nah ini piye panas sih koyo ngene kok. Piye. Ki tandure sik somben neh. Kowe enak lho kono dadi lokal. Kok iso aku lho lah ngomong ana tarine lho. Tari teko. Ada ya ini. Lah aku yo ora roh malah mbok jongkrokne nang ndut-ndutan ngene iki terus-terusan to rumah saku. Jongkok-jongkokne aku Ya kan sing ngawali sampean. Kes kowe iki antuk. Sing ngawali lho sampean dhewe. Tari omongnya teko, nyatane ora teko. Ya aku ora roh kok nyapur wong teko. Ya paling sik ngene wong kono sawah. Kaya wong istirahat melo tari teko Pak Gendang. Ya kan pikirku Pakane kaya ya pikiranku kan teko tenan makanya sampe tak buru-buru tak kon galeng. Nang kene wis dadi lotari kene. Lotari iki. Lotari nang dhewe kono, bajakan dhewe. Malah aku sing diseneni bajakan kuwi bajakan. Ndang bajakan kono. Heeh. Somen malah aku sing diseneni iki ngopo? Umur ngene dilotari. Ane lho koyo ngene lho modelmu ki. Modelnya aja koyo ngono. Tenanan kowe. Ayo, panas-panas. Sampe sing dhisik nyaran jongkrok-jongkrokne aku nyapo. Kalau ngene geger panas-panas. Apa emang dipikir aku wedi. Aku ya iso nek gurung ngono ae. Oh ya iso. Kalau dadi lotari. Nek dadi lotari mana? Kan dadi lotari. Kok jahat men lho, lanang kok. Lotari apa? Sampeyan wis sing wedhus. Sekolah balik sik kono. Balik ngono. Kok kal nek. Boh. Wedok omongnya panas-panas leren. Lotari malah. Otis nang. Lotari teko ngarep gletak, lotari teko. Nyatakane kok kene enek tayasu. Wedhus ngono.